Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawalan riwayatakan sapa Muhammad bin Ali anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi anna ustune kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa kanjeng Nabi manutai sapa ne wong iku ahabba demen sapa wong rajulan ing wong fillahi ing dalam Allah li'adlin krono adil dhahara kang nampak apa adil minhu saking wong iku wa huwa lan utawi wong iku fi silmillahi ing dalem keselamatan Allah iku min ahli nar saking penduduk neraka ajarahu mongko ganjar ing wong sapa Allah ala hubbihi ing dalem ing atase demene wong iya maring wong liya iku. Ketika orang demen cinta dengan orang itu adil ya. Orang itu masih di jalan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang mencintai orang yang adil itu akan mendapat pahala dari Allah. Kama kaya barang lau ahabba lamun demen sapa wong rajulan ing wong liya min ahli jannah saking penduduk swarga. Wa man utai sapa ne iku abghadha ora seneng sapa wong rajulan ing wong fillahi dalam Allah. Lijurin krana lacut. Krana lacut itu maksiat, melakukan pelanggaran. Dhahara kang nampak apa jur minhu saking wong iku. Wa huwa lan utawi wong iku fi ilmillah ing dalem perwai Allah ngawruhine Allah iku min ahli jannah saking penduduk swarga ajarahu mongko ganjarhu ing wong sapa Allah ala bukti ing atase ora senenge iyahu ing wong iku. Ketika orang itu tidak senangnya ya karena perbuatannya, bukan kepada orangnya. Beda ya. Jadi ketika ada orang melakukan pelanggaran, kita tidak senang dengan tingkah yang dia lakukan, pelanggaran yang dia lakukan, bukan kepada orang-orangnya. Kalau orangnya ya tetap ya kita tidak boleh membenci atau yang apa lain, enggak. Yang kita tidak senang itu adalah tingkah lakunya, perilakunya ya. Jadi bukan orangnya. Nah, kalau kita tidak senang dengan orang itu karena tingkah lakunya, nah, kita pun akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak senangnya bukan kepada orangnya ya. Misalkan kamu melakukan pelanggaran, melakukan dosa. Nah, yang kita tidak senangi pelanggaran yang dia lakukan. Sesuatu yang dia lakukan. Misalkan minum minuman keras, yaitu minuman keras itu yang dia tidak suka. Bukan kepada orang. Ya beda ya artinya. Nah, yang tidak boleh itu kepada orangnya. Kama kaya keterangan laukan lamun ana sapa wong iku ya beghadu bendu sapa wong bendu iku murka itu ya ora seneng rajulan wong min ahli nar saking penduduk neraka. Jadi yang tidak disukai itu adalah tingkah polanya, tingkah lakunya. Wa ruwiya lan riwayatan fil khabari ing dalam hadis
anna Allah taala sedene Allah taala iku qala dawu sapa Allah li Musa maring Nabi Musa alaihi salatu wassalam, ya Musa hai Musa, hal ana ta amil ta nglakoni sapa sira li krana ingsun amalan ing amal kot babar pisan. Musa, apakah engkau melakukan amal perbuatan itu karenaku? Qala jawab sapa Nabi Musa, ilahi duh pangeran ingsun, sholaitu poso sapa ingsun laka krana panjenengan, wasumtu lan poso sapa ingsun laka krana panjenengan, wa tasaddaqtu lan sedekah sapa ingsun laka krana panjenengan. Ya Tuhanku, saya sholat itu karenamu, saya puasa karenamu, saya sedekah karenamu. Wa dzakartu kalan zikir sapa ingsun ka maring panjenengan. Qala jawab sapa Allah tabaraka wa taala, amma sholatu anapun sholat falaka mongko keduwe sira burhanun utawi dadi bukti, yakni ngarepaken sapa Allah hujjatun dadi hujjah laka keduwe sira. Nek sampean kaya ngono salate karena aku, ya kata Allah, maka salatmu itu sebagai buktinya nanti. Wasaumu lan utahi poso iku junnatun dadi tameng, wasadaqatu lan sedekah iku dhillun dadi aup-aup itu menaungi, jadi naungan kita. Wa dzikru utawi zikir iku nurun cahaya. Fa ayyu amalin utawi endi amal amil taka iku ngamal sapa sira li krana ingsun. Terus endi amalmu yang engkau lakukan untukku karena aku? Qala jawab sapa Musa, Nabi Musa alaihi salatu wasalam, ilahi duh pangeran ingsun, daluni atau duluni mugi-mugi nuduhaken panjenengan ni mari ingsun alal amali ing atase suatu amal alladzi kang wa utai amal laka krana panjenengan. Wahai Tuhanku, saya minta tolong engkau menunjukkan mana amal yang saya lakukan karenamu. Qala jawab Allah, ya Musa, Musa, hal ana toh walaita asih-asihan sapa sira li krana ingsun waliyan ing kekasih, au adaita utawa musuhi sapa sira li krana ingsun aduwan ing musuh. Saya kita takoki sampai niku, ya, dengan kekasihmu yang engkau cintai itu, apakah kamu menyatakan kekasihnya itu mengasihi orang itu karenaku, atau kamu, ya, ketika bermusuhan dengan orang lain itu karena aku. Fa'alima nulinga weruhi sapa Musa anna afdhalal a'mali setuhune luwih utamane amal. Jadi luwih utamanya amal yang kita lakukan itu al hubbu iku demen fillahi ta'ala ing dalam Allah taala. Jadi amal yang kita lakukan yang terpenting atau utama itu adalah kita cinta karena Allah. Wal bughdu lan bendu ora seneng fillahi ta'ala ing dalam Allah taala. Kita tidak suka dengan perbuatan itu karena memang dilarang oleh Allah. Bukan karena kita benci kepada orang itu, tapi karena perbuatannya, tingkah polanya yang kita tidak suka. Wa rawalan riwayatan sapa Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anna usdane kanjeng Nabi ku kala tau sapa kanjeng Nabi anna Allah taala sedene Allah taala iku la yang dulu ora bakal ningali sapa Allah ila suarikum maring pira-pira rupane sira kabeh,
walalan ora ningali sapa Allah ila amwalikum maring pira-pira bondone ira kabeh walalan ora ningali sapa Allah ila akhwalikum ing dalam pira-pira tingkah polahe sira kabeh wa innama lan angin pesine yang bakal ningali sapa Allah ila a'malikum maring pira-pira amal sira wa ila qulubikum lan maring pira-pira atine sira kabeh. Yang dilihat oleh Allah amal yang dia lakukan ya, dan dia lakukan betul-betul karena Allah. Di hatinya itu nyambungnya. Wa rawat lan riwayatan sapa Aisyah radhiyallahu taala anha an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kanjeng Nabi iku kala tau sapa kanjeng Nabi manuta sapane wong iku iltamasa nuprih sapa wong nuprih iku golek sapa wong ridallahi ing ridane Allah bisuhtin nasi sebab bendune menungso. Jadi kita itu minta ridhonya Allah ya ini karena orang lain membenci ya. Radhiya mongko ridhone sapa Allah anhu saking wong wa arda lan ngridhoaken sapa Allah anhu saking annas ing manungsa wa man utai sapa wong iku iltamasa nuprih sapa wong ridhon nas ing ridhone manungsa bisukhatillahi kelawan murkane Allah sakhata mongko bendu sapa Allah alaihi ngatasé awe dhewe ya golek ridhone manungsa. Nah ini enggak boleh. Yang pantas kita minta ridho itu adalah kedua orang tua dan guru. Ridhonya orang tua dan guru. Kemudian siapa? Allah Subhanahu wa taala tentunya. Karena orang tua itu sebagai di ayat itu adalah ridallahi wiridoril walidain. Ridhonya Allah itu bergantung daripada ridhonya orang tua. Nah, orang tua kita itu ada dua, orang tua kandung dan orang tua yaitu guru. Dan satu lagi ketika orang itu sudah menikah, orang tuanya itu adalah mertua. Dia ada tiga kalau yang sudah menikah: guru, orang tua kandung, dan mertua itu orang tua. Nah itu harus kita minta ridho di situ. Ini kalau di dunia, ini kalau kita itu ketika melakukan perbuatan amal, ya kalau kita minta ridhonya ke Allah Subhanahu wa taala. Nah itu semua kalau kita lakukan, ya kalau memang masih taraf yang baik, ngajak kebaikan. Tapi kadang ada orang tua, baik guru maupun orang tua kandung, itu ngajak kejelekan, ya ojo. Nah ini. Jadi kita harus bisa memilih. Wa man utasabana iltamasa nupri sawang ridon nasing ridane manungsa bisuhtillahi sebab murkana Allah sakhata mongko murka sapa Allah alaihi ngatas wong wa ashata lan murkaaken sapa Allah alaihi ngatas wong anna saing manungsa ya kan juga membuat manusia yang lain juga murka. Wa rawalan riwayat sapa al-A'mas an Abi Amr Asy-Syaibani saking Abi Amr Asy-Syaibani an Abi Mas'ud Al-Ansari Sayyid Abi Mas'ud Al-Ansari radhiyallahu taala anhum annahu setuhune Abi Mas'ud iku kala dawu sapa Abi Mas'ud jaa teka sapa rajul wong ila Nabi mari kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa arada lan ngarepaken sapa Abi Mas'ud al-jihad ing jihad. Suatu saat Abi Mas'ud Al-Ansari menemui kanjeng Nabi. Ada seseorang menemui kanjeng Nabi. Dan orang itu mau izin ikut berperang. Faqala nuli matur sapa wong iku
ahmilni gelemeno sapa tuani mari ingsun ya Rasulullah Rasul. Saya minta engkau ya memperbolehkan aku untuk ikut jihad. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'ti teka sapa sira fulanan ing fulan fa innahu maqasna fulan iku miluka ngemut sapa fulan ka ing sira fa'atahu kon teka ning si fulan iku eling kamu fa'atahu li teka sapa iku ing fulan fa'atahu nuli paring sapa iku ing fulan ba'iron ing ba'ir ya, sesuatu faraja'a li bali sapa wong iku ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam maling kanjeng Nabi fa akhbarahu nuli ngabaraken sapa wong iku kanjeng Nabi ya Nabi saya sudah memberikan sesuatu kepada orang itu yang kau perintahkan. Faqala nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man uta sapa wong iku dalla nuduhaken sapa ala khairin ing atase kebagusan falahu mongko iku kedue wong mithlu ajri fa'ilihi utawi padhone pahalane wong sing nglakoni kebaikan. Dhewe nunjukno kebaikan ya, kepada orang. Kemudian orang itu melakukan kebaikan maka kita dapat pahala. Pahala sama dengan dia yang melakukan. Wa fi khabarin lan iku ing dalam hadis akharin kang liya adzanu utawi wong kang nuduhaken alal khairi ing atase wong sing nglakoni kebagusan. Ketika kita menunjukkan kebaikan kepada orang lain kafa'ilihi iku kaya padha pahalane wong sing nglakoni kebagusan iku. Di berpahala sama. Jadi orang melakukan kebaikan ketika kita menunjukkan iki lho sampean kebaikan kayak ini gitu ditunjuk maka kita orang itu juga ya, akan mendapatkan kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh orang yang kita tunjuk gitu. Wa an Hudzaifah lal Hasan Hudzaifah ibn Yaman radhiyallahu anhu qala ta sapa Hudzaifah qadama teka sapa sa'ilun wong kang jaluk ala ahdi Rasulillah ing atase janji Kanjeng Nabi. Qala Daus fasa'ala nuli jaluk sapa sa'il. Suatu saat orang itu datang kepada Kanjeng Nabi minta sesuatu. Minta Kanjeng Nabi yang sudah pernah dijanji. Fasa kata nuli meneng sapa al-qaum. Tsumma anna rajulan nulis tuhune wong iku atau paring sapa wong iku ing wong sing njaluk iku fa a'tahu nuli paring ing wong sing njaluk sapa al-qaum. Faqala nuli tahu sapa kanjeng Nabi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuli tahu kanjeng Nabi. Manuta sapa nang iku istana gawe kelakuan sapa wong khairon ing bagus wastuna lan tenut bihi apa wong falahu moko iku kedhe wong ajruhu ta pahalane wong. Jadi ketika orang itu melakukan kebagusan kemudian ditiru oleh orang lain maka orang yang melakukan kebagusan itu akan mendapatkan pahala dari orang yang tadi ikut-ikut melakukan kebaikan. Wa mithlu ujuri man lan padane pira-pira ganjarane wong tabi'ahu kang anut sapa wong hu ing wong min ghairi ayang kusa saking tanpa berkurang sapa wong min ujurihim saking pira-pira pahalane wong sing melu iku syai'an ing suci. Dewe-dewe mengajarkan suatu kebagusan kemudian ditiru oleh orang. Maka kita pun akan mendapatkan kebaikan yang dilakukan oleh orang yang meniru kita. Ini enak itu. Man utasabana iku istana ustuna tenut sapa wong sirron olone wastunna lan tenut apa bisa wong fa'alaihi maka iku wong
wazruhu utawi dosane wong. Ketika kita melakukan pelanggaran kemudian orang lain ngikuti awake dhewe, nah, maka awake dhewe oleh dosane wong sing dilakoni, wong sing lakoni. Misalkan kita mau lakukan kebaikan, ya kudu digerakno. Nek awake dhewe nglakoni kejelekan khusus untuk awake dhewe, aja itulah. Min ghairi ayang kusa saking tanpa yen toh kurang sapa wong min auzarihim saking pira-pira alone syai'an ing suci-suci. Kita perlu waspada dengan diri kita sendiri. Ya, tebarkan kebaikan-kebaikan kepada orang, ajak kebaikan-kebaikan sebanyak mungkin untuk kepada orang. Nah, kalau kita melakukan pelanggaran, ojo nggawa koncone. Jangan kita orang itu kemudian membawa teman kita. Justru ketika kita melakukan kejelekan, ada teman kita itu mau mengikutinya, kita cegah. Kenapa? Ya karena nantinya kita akan mendapatkan dosa yang dilakukan oleh teman kita. Maka rugi besar ketika kita melakukan pelanggaran, ngajak-ngajak orang lain. Ya itu solo dua. Dosanya yang kita lakukan, dosa yang dilakukan oleh teman kita karena mengikuti kita. Beda dengan kita melakukan kebaikan, kemudian kita tularkan, kita ajak orang lain untuk melakukan kebaikan, maka kita dapat pahala dua. Dapat pahala yang kita lakukan kita sendiri yang lakukan, dapat pahala dari orang yang tadi itu mengikuti kita. Kita orang itu kalau dalam hal kebaikan yuk wajarkan semua orang diajak. Lah melakukan pelanggaran ojo ngajak-ngajak koncone. Ya, sing rugi sapa awake. Dia yang rugi kita. Kenapa? Karena kita mendapatkan dosanya. Lah orang teman kita yang melakukan apa dosa? Iya, dosa. Itu tetap dosa. Nah, cuman awake dhewe rugine oleh dosa dua. Dosa yang dilakukan oleh kita sendiri dan dosa yang dilakukan oleh orang yang mengikuti kita. Warwa tamim antara wallahu a'lam.